Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Amal ba'du. Wonten pangarsanipun Bapak Kepala Desa Sostab pun ingkang kawula hormati. Wonten pangarsanipun Bapak Kadus saha junjang rawatipun ingkang kawula hormati. Sedoyo para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh wonten ing kukuban Dusun Jelambangar iki ingkang kawula tresnani. Dumateng sedoyo kadang-kadang karang taruna kakung Sumawana putri ingkang kawula tresnani. Mboten katalumen dumateng sedoyo kadang panitia penyelenggara kesenian kudo kepang ing Dusun Jelambang ngriki ingkang kawula suwani ingkang kawula banggaken dumateng sedoyo warganipun. Saderengipun kawula matur monggo sedoyo ngarsakaken puja dalah puji syukur dumateng jumenengan dalem Gusti Agung ingkang sampun babar kanikmatan saha karomatan dumateng kawula panjenengan sami sedoyo katitik ing dalu punika kula sakadang saged ngempal manunggal boten-boten alangan sudah kalau pinopo lan kawula ikrolakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung selawat dan salam ingkang sampun dipun antu-antu syafaat pun injang wayu mul kiamat amin amin ya rabbal alamin. Para kanca Sutrisno Budaya Miarso kawula sakadang kesenian panjiputan ingkang mijil saking tlatah Dukuhan Tanggulanom ing dalu punika amin trosoyo panitia panjenenggara anderek-derek pentas wonten ing Dusun Jelambang niki ombo pilih kadang kawula kesenian topeng panjiputan ingkang derek pentas wonten ing mriki boten saged damel renor nanging penggalih dumateng sedaya warga iki sedaya pengunjung kakung swa putri kula nyuwun lumurudring samudra pangasamin awit lare menika sampun salebetipun pasiniawon kirang trep totor saslem pun angin pun bekso kesinan topeng panjiputan ingkang saking tlatah Tanggulanom. Amung mekaten angin kawula matur kirang langkungipun kula nyuwun lumunturing samudra pangersami lan kawula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuun. Indonesia iku negara
nyuwun pandonga. Dalun niki ben saged ngrembaka. Sedaya lapat ngapura kagung putri ingkang samya beksa. Tadi asmane.
zaman perjuang jora kelingan anak lanang biyen tak openti rasa iki sing di